Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam santun, salam rayu, wilujeng panggian malih kali channel di alang temur menter seragin mugi sedaya kendaman tansah winantu karayan kesaenan kawilujeng ketentraman sarta kesarasan wonten kalau dan sonten punika silaturahim tenggenipun Bapak Sudir Rongga Darsono undangipun dua langsa bedung gandengan sak jagat royo kebelat papar limo pancer ora ada sinyundul sabete Pak Sudir undang baru ciri khas dung bandengan mugi-mugi Pak Sudir tansah manggi rayu wilujeng tentrem ayem bagas waras bagyo mulya wilujeng gesangipun dunya akhiratipun. Wilujeng sonten Bapak Sudir. Sonten Mas. Nggih, ngapunten iki nderek silaturahim tenggeri sedulur tuwa. Nggih. Badhe nyuwun-nyuwun dawuh Pak Sudir, teneng Mbah Sudir sampun dipun sepuhaken dalang saantero dunia mliginipun kusut dhateng Kabupaten Sragen. Kados menapa nuwun sewu dawuh supados kuat-kuat nembung saking Bapak Sudir Sabdo Tomo supados kagem penyemangatipun dalang-dalang sak menika kedah kados pundi Pak Sudir napa wiwung latihan sabethok apa latihan prihatin apa kudu latihan tatur saenipun dos pundi kagem inggih menika ngrembakaken seni budaya pekliran wayang kulit Mbah Sudir nggih ngaten nggih Mas nggih pun generasi-generasi dalang saken kok kathah nggih Pak tur dalang-dalang sing tengah yang menengah nggih kata. Nggih. Wekdal ngeten iki situasi kata satu menika. Nggih. Kejawi nggih sulit. Napa tur nggih musim musim ajeng pemilu. Tur nggih musim penghujan. Wah, leres Pak Sudir nggih, leres. Hujan pun ampun sami cilik ati. Nggih. Ampun patah semangat. Nggih. Tetep selalu sae. Nggih. Semangat belajar. Alhamdulillah. Syukur disertai dengan sedih-sedih lah. Pokoknya tetap semangat Gus Budi Mawar jiwa dalang tetap semangat ya. Oh, harus semangat. Nggih, leres. Ya ana beadane sepi ya bener masalah nih jiwa dalang tetap semangat Pak Sudir nggih. Sampun kono kangge pun nggih, kangge tetep kawontenan, semangat ampun rasa gengsi. Nggih, leres. Nggih. Makane sakjane jaman nggih. Mboten napa-napa Pak Sudir. Napa-napa. Oh, dadose tembung sak iki dalang disambet mboten masalah nggih. Nggih. Sedoyo tuntutan kagem pangupa jiwa nggih Pak nggih. Nggih. Mereka dulur dawuh saking Mbah Sudir mereka ora usah do gengsi ibarate kanggo nyembuh kasare pangupa jiwa nyukupi butuhe omah-omah wong yo anak bucu sing penting makarya kalal ning jiwane dalang tetep seorang dalang nggih Pak Sudir ya. Ya, ten mriku niku. Lah nek bapak kan kalih magepokan dawuh Pak Sudir prihatin mereka napa dalang niku piyambak-piyambak bapak prihatin dos pundi Pak Sudir? Nggih, miturut kemampuan, miturut kekuatan kalih kremenan. Keyakinanipun piyambak nggih. Ten kang remen poso. Poso. Hukum. Nggih. Melek sami mawon. Sami mawon nggih Pak nggih. Atur niatipun. Sing penting niate tulus lan legowo ikhlas ngeten nggih. Arep prihatin dengan ana niate ora tulus nggih mboten dadi Pak Sudir nggih. Ayo sing matanya yo do kungkumo. Hari nek kungkum saiki yo wedi kaline banjir terus lho iki. Sebahkan kita tetap semangat berjiwa seorang seniman pedalangan Pak Sudir nggih. Dadi dalang niku kalane sepi yo tetep berjiwa dalang, lagi kepiye wae tetep bersemangat berjiwa dalang nggih Pak nggih. Ya nggih. Jane pun ampun patah semangat kesemangatan. Nggih. Menyambung silaturahmi. Nggih. Pokoknya nyambung seduluran, seduluran silaturahmi bahkan nggih. Nggih. Mergo wong silaturahim didawak numure gedhek rezekine, dohne balak sarta fitnahe, muga dikek ayam tentrem sak kabehane. Muga wae dolanane sing dumayu saya ayam tentrem bagas waras, bagyo mulya wilujeng donya akhirat. Wah, sapa sing ora te karyane wayange Pak Sudir sak jagat iki ora enek liyane kejaba nek titik plus iki nek Mbak Sudir. Nek titik plus andange yo diapusi wong lho plus e mbok sapa ngono lho. Tapi guyon lho Mbak Sudir nggih. Nggih, estu menika Mbak Sudir menika dalang ingkang nggon sing misuwur wonten ing kalangan Gondang Baru, wonten ing Kabupaten Sragen, wonten ing Indonesia Jawa Tengah. Mereka sampun kondang kaloka mriginipun gagrak dung bandengan. Sakniki ngrembak dung bandengan sekedhik Mbak Sudir. Napa ciri khas dung bandengan keperaanipun benten kalih Solo? Benten Mas. Benten. Dan pun niku bibis kawit saking Mbak Oh, sekali lagi Mbah Gondo Darman almarhum. Kawan. Nggih. Prae kan saking Munel. Oh, Munel iki keprae sekawan. Eh. Model jejakipun benten kali Solo. Kali Solo benten. Lagi nyaruk. Oh, dicawuk minggah ngoten nggih, Pak nggih. Nggih, lut lut. Terus menggenerasi dateng Pak Mrianto, nggih. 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 Nggih, nggih, nggih. Sing ngembangne jeneng kas dung bandengan nggih.
Lho dulur dadi beda keperaan Solo karo kiri khas asli Dung Bandengan Benten. Keperaan Dung Bandengan pertama kali yang menyajikan karya keperaan Dung Bandengan adalah Mbah Darman. Keperaipun sekawan saking modal nggih Pak nggih. Keperaipun nyawuk minggah nggih. Ah lho iki dadi nek keperaan titik nek keperae ngunine ngono kok nyawuk munggah keperae mung papat modal mesti oke oke ciri khas Dung Bandengan iki Pak. Ya. Ini keperaan Dung Bandengan saat ini sampun melalang buana diakui seantero dunia Pak. Dadi sing kudalah kono-kono kono jane urung ngerti Dung Bandengan. Ini ngeperai kadang kalau yang ini Dung Bandengan kebanggaan yang ngomong keperak Dung Bandengan ini kagem wayang nopo ketinggal kereng galak ini nopo pripun Mbah? Ngantep. Oh mantep bobotnya yang tadi ngantep. Oh nopo jejaan itu langsung asal kota. Oh ngantep nge nge nari Solo jejaan asal numpang lambaran lambaran dosen niku mama kados kenten swaran kayu sithik ngoten nggih plang-plang ngoten nggih gok-gok nggih nggih dulur niki lah asli ciri khas nuwun sewu keperaan Dung Bandengan ingkang dipun aturaken kalian kadang kula sepuh bopo Ki Sudirman Ronggo Darsono dialangi gundang baru Dung Bandengan Sragen. Dulur monggo kita hargai sesama penyaji seni lebih-lebih dalang leresaturipun Mbah Dalang Sudir seduluran iku kudu nyambung silaturahim dalang etan dalang kulon dalang lor dalang kidul kabeh sing penting guyub lan rukun nggih Mbah nggih perkara payu Gusti Allah sing ngatur nggih Mbah rezeki Gusti Allah sing ngatur tetep berkarya dan berbudaya nggih Mbah nggih jadi sekedhik mleh Mbah setunggal lah menawi nuwun sewu ciri khas Dung Bandengan mereka kan kondang suwabete Mbah nggih napa kudu sing nggo sabete wayang pilihan apa segala wayang bisa digayakan seperti Dung Bandengan Mbah saged nggih kantong dalange nggih kantong kemampuan terampil dalang oh kantong basicnya kemampuan terampil dalang nggih wayange dhewe kawan oh ora kudu wayang kudu Dung Bandengan mboten nggih oh dados najan to nuwun sewu ringgit mereka mboten nepeton Dung Bandengan ini saged dipun damel ciri khas iringan kados Dung Bandengan ya saged nggih dados enten serpek Dung Bandengan piyambak sampak Dung Bandengan piyambak ngoten nggih Pak nggih kiperan Dung Bandengan piyambak aku nonton YouTube lu arek nirone jan angel tenan kiperane badal langsung tir lagi ngerti aku sing ngelu ora nyadak pikirku nggih matur sembahun Mbah Sudir nggih mugi-mugi kayuanan kesenangan karayon ketentraman kebaga swarasa tetep berkarya berbudaya kenek nggo contoh anak putu canggah wareng udeg-udeg gantur kiwur lebih-lebih dalang-dalang muda dalang-dalang selanjutnya tetap berkiblat dan memberikan kasana budaya seperti mencontoh pada ciri khas pewayangan Dung Bandengan Mbah Sudir Ronggo Darsono. Ra nggih ikhlas legowo to Mbah Bomo kaprowe niku ditiru anak putu ra nggih entuk to. Oh alhamdulillah. Nggih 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 nggih. Dados ra nggih legowo ngoten. Eh ya sing penting kudu ngakoni wo oke sabetan ngene iki arep mbo sithik mbo oke mbo gedhe mbo cilik ngiblat Dung Bandengan mbo yo gelem ngrumangsani tok ngono lho Pak nggih. Ngene iki sing duwe wis lega nggih Pak nggih. Nggih nggih. Nggih, matur suwun Mbah Sudir, kami gantos sanipun sedayanipun mugi-mugi karayon kagem kula lan panjenengan ing bangge. Matur sembah nuwun. Yo sapa dulur sing bakal dolan-dolan utawa lebih Mbah Sudir man Ronggo Darsono gundang baru etane sektor gudang. Ya, etane sektor gudang mereka teng mriki penuh karya-karya seni dan budaya lebih-lebih karya seni wayang kulit yang karya-karya unggulan dari Mbah Sudirman Ronggo Darsono sing paling kondang kaloko sak jagat raya sabetan Dung Bandengan pilih tanding saja katanya. Matur nuwun nggih Pak nggih. Matur nuwun pareng. Assalamualaikum Mbah. Matur sembah nuwun. Rahayu sedayanipun. Matur nuwun.